Boleh diangkat semuanya. Kakinya wes lek gak tangannya kakinya. Saiklase. Lah yo milih tangan apa sikil? Lah yo wes tangan. Cowokku, tangannya boleh diangkat semuanya. Kita nyanyi bareng ya. Gak apa-apa mambu-mambu keringet sithik ora masalah ya ta? Bolone dhewe. Boleh? Du sayang ngapunten nuruti apa karepmu tapi aja sumalah ana dina liyane kau tahu sayangku kok piye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kanane aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina alah ngop bareng yo sabar sing sabar ya sabar terus aku mas Gun iki lho sabare oh iya gak turah-turah kopi lagi nih rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe opo koyo ini rasane wong ora duwe aku mbok ya sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu mangan paras bagusmu beda karo atimu rungono tembangan manisku du sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane kabeh iso rasa kudu nganggo cucu mangan paras bagusmu beda karo atimu rungono tembangan manisku yo ku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane tak
Sabar, jangan sabar tenan ya. Gimana sudah panas, sudah gobios?